Sing duwe bisikan cinta orang ketinggalan maning bos elang biru minangka sedulur sing paling eman sereng kanggo ibu dewane geding mantan majikan Yandika anak penun mamaku Novel Ramat kanggo mamaku ramate geding minangka sing bos paling elang biru dong bos elang biru di rata-rata ya, laguin bos elang biru ki Aye Azura saking beseroke ini dudu saking kuna ngerebut cintane wong sejen bos elang birune matur kesuwun dalan awit bengi elang biru dong bisikan cinta waras sing nempel ning dada ibu dewa lamban sing gawe senok ora berdaya bos elang biru bos elang matur kesuwun sangat bos elang biru berkah barokah selalu kesuwun kanggo Aye Azura Mamae Azura wis terlanjur hidup dewan mungkin wis terlanjur kula demening bapak dewan senajan buktine batin kerasa hancur bos elang biru bisikan Cina sing nempel ning dada nempel ning jamban sekalian sing gawe senok ora berdaya bos elang biru dermawan ai anak bocah mancing ngerok kone kaya iya udah suan tangin dasi mancing matur kesuwun bos elang biru opo Mama Azura Papa Azura sing belagu kangge mantan mancingane geding matur kesuwun dok kang juragan iku dok ya kang juragan Pak Juragan Wawan selamat datang Pak Juragan mangke kang juragan Wawan kangge Pak Juragan Wawan nah kesuwun Aye Azura coba kula pengen kesanding kakak waras dok senajan ora digawe elang bos biru elang biru ibu dewan rasane prihati anak ikatan coba elang biru bos elang biru kangge Pak Dewa kesuwun bos elang biru bos elang kesuwun sangat kangge bos elang Pak Dewa kangge Pak Dewa bos elang biru namun cinta bisa diukur ayah jadi bos elang biru ini apa Cino jajal dikini batu mamas kula sifat wadon Pak Juragan kang juragan Wawan kang juragan ganteng gampang nangis Pak Juragan lan gampang ketuwung Pak Juragan demen kelakon Pak Juragan bos elang biru wis terlanjur tambal ban kula demen dekene batur bos tambal ban alah tapi sing nyangatane manggal ban sing paling eman manggal ban maning manggal ban sing nempel ning dada manggal ban ada Facebook ya tuh oh ala Facebook ya kudu manggal ban manggal ban kangge manggal ban nah bukan sudah buka Facebook kak buat di Facebook kak manggal ban bulan ini bagus dong iya jangan lupa di follow follower manggal ban Aye Azura kesuwun sangat kangge Aye Azura
Ayai Azura, Ayai Azura, Ayai Azura, kesuwung. Mang Dalban, Manggalban, Manggalban, ai, kangge Manggalban maning. hei, Padewan, nangga. jadi Mang Dalban ini apa sih dok? Kakak, senok kudu dikawin Bos elang Manggalban. biru. Ya. Senang, senora, kesandi. Mau ya. Resane prihati. Iku Mang Dalban ini masih dok. Ya. Wong loro Manggalban ingkang ikatan bekti. Kesuwun boleh disambung karo kembang tujuh rupa. Kangge Manggalban. Spesial Budewan. Nangge. Namun Budewan Waras. pengen kesanding. Bu di bangkar sini. Senang senora dikawin. Dewa. Papai Azura rasane prihati. Wong loro anak ikatan berarti. Wong daman durung kelakon. Kangge sinten bos? Bos proyek, bos proyek. Duduk saking kula bos proyek. Dengan cintane wong sejen. Tapi senyatane ora bisa kenale. Bisikan cinta bos proyek sing nempel ning dada, sing gawe senok ora berdaya. Kanggo Padewan Pajuragan lagune apa maning? Kembang warna pitu. Ya wis. Mangga.